Soeharto kapake. Keletak. Mbak iya. Ora cocok ya? Ora cocok. Den kowe ora iso ngepaske. Ayo dikletak wae yuk. Hah? Piye arep kapake aku? Ngletak. Hah? Kupinge budek. Apa ora krungu kok ya mata unek. Aku ki rak memperjelas to arep kapake. Keletak. Mbak aja obah-obah to yuk. Kok ngerti nek awake lemu kok malah awake obah dadi panggunge dok-dok. Untung sing ngendang ora jeleng. Hah? Piye arep kapake aku? Ngletak. Hah? Kupinge budek. Apa kuwi? Kowe iki aja obah-obah to yuk. Kok ngerti nek awake lemu kok malah awake obah dadi panggunge dok-dok. Untung sing ngendang ora jeleng. Sampak man. Ganggu tatin. Arep nganu kowe, ganggu popularitas tatin. Apa takon misah sesuk iki nek pentas ki ayu kono, tatin kono, dadi kaya buta brahala loro dijak. Ayo dikletak wae yuk. Hah? Piye arep kapake aku? Ngletak. Hah? Kupinge budek. Apa ora krungu kok ya mata unek. Aku ki rak memperjelas to arep kapake. Keletak. Mbak iya. Gelem po dikletak. Kan gelem wae dikletak kok emoh. Lara lho. Rak. Ini ya ora ana akak sing jeneng ngletak ki panganane mesti atos. Nggon aku empok. Empok buang kalian kono. Ayo aja ndak ditemu. Sritenan nang tasih. Ayo aja ndak ditemu. Uang 6 kilan maksudnya. Kale ngendange me ndrundung ndrundung dung ndrundung ndrundung dung. Ora cocok ya? Ora cocok. Den kowe ora iso ngepaske. Uang 6 kilan maksudnya. Kale ngendange me ndrundung ndrundung dung ndrundung ndrundung dung. Ora cocok ya? Ora cocok. Den kowe ora iso ngepaske. Wonge wis dikilani wewe ngenem kok. Ndrundung ndrundung dung. Kowe iso gedhe ra? Hah? Iso? Ya buktekno nek Apa? piye nek ngendang iki. Lho, aku ora ngerti pengendange ayo kok takon aku. Nek menurut jenengan penak ra? Penak. Oh, berarti mati ya rasane. Ora apa-apa. Apa ngendak? Kuwi asline pengendange iki mangkel olehmu kemayu iki mangkel. Mangkel apa seneng? Takon ana dhewe. Takon ana dhewe. Mas Denko. Aduh. Hey. Jane kamu sayang apa enggak toh? Enggak. Yakin? Enggak. Kok tak liriki dilitno wis kecantol lho kowe. Hah? Kirik-kirik ya, Bang ya? Apa? Kirik-kirik ya. Wah ya gila kowe. Oh, entene ora ngerti ya. Aku iki aja kok gayuh pengendang. Karo tukang kamera wis ditolak. Ah, kowe iki jane meng lames ya dodo ya. Iki jane ya ingin to. Senengane iki do ngono kuwi nggodha-nggodha. Mulane kowe iki ra sok kemayu. Aku iki jogate meng jogate dendekmu nganggo. Lah kan Iki sing ditonton ki apa? Aku dune joget ki awak kok. Lah lek arep apik kepiye wong lagi arep menikmati ngene-ngene wis anu andang ganti sekaran wae ngawur. Ora ngawur kuwi pancen disesekke kok. Lah nek pas kuwi mau piye ler joget?
Piye? Sing tumplak-tumplak bleng-bleng ngono mau. Piye, Jal? Ayo sakarmu kowe sing nyanyi kowe kok sing joget aku. Ya kan aku pembelaan mbok dibelani ngono lho. Oh lho. Apa aku kok? Lah. Lah apa? Kita kanca kan? Ah, kanca apa? Lah apa? Enggak mau aku. Enggak mau. Bisa. Terus aku sebagai apa dong? Aku iki karaku meng partner kerja. Lah ya nek partner kerja nek ya aku dibelani aku dibully lho. Hah? Dibully. Nek ngene ya. Nek perkara kowe nembang terus diiringi kanca-kanca kuwi manut kanca-kanca. Mulane ora sok aleman. Kendange wis ntuntung-tuntang kowe meng Loh, lumayan aku gelem apa lho. Tarian ular keket ngene iki. Iki mau ora aku joget. Ora. Oh lah ya ora ngematke. Yo gawe terus ke. Terus gah aku nek ngono ki. Ayo Denko sing apik Denko. Denko Mesake. sing pek kok. Kurang ora. Pancen cangkeme Tatin kuwi. Lah? Ora tau mlebu penakaran. Lah piye? Sing sae. Mas Denko. Sing sae nggih. Nah, engko nek Denko rak terus Denko ki nek dunekke sing sae terus jenggote rontok. Dita jenggote aku mbok gak weruh. Oh iya. Ana jenggote. Ayo. Si arep patuk ya. Pak Gatot iki. Kowe aja ngrungokke menungsa-menungsa rata-tatan. Yo. Lewat kencange alismu tak dundu. Yo. Penak iki mesti. Wah, penak. Ore. Gak aku ki. Pokoke gedene semene kok kendange meng cilik. Tenang dong. Wonge wis semono, wonge wis 6 kilan kok. Wong kok 6 kilan maksude. Kok le ngendange meng drung-drung-drung-drung. Dung. Ora cocok ya. Ora cocok. Den kowe ora iso ngepaske. Wonge wis dikilani wis ngenem kok. Drung-drung. Kowe iso gedhe ra? Hah? Iso. Ya buktekno nek gedhe. Oh, gede semene. Coba sesik mulai mau kae. Apa? Urip ana arep rampung ki mau. Jen kok kon nganggo sing gedhe. Ya. Jajal sepiro gedene? Iya, sabar kene kesusu. Melek sik. Hah? Ben melek sik jare turu. Ora kok. Wedi. Wedi terus muni ora kok ngono. Melek kok. Ya gak jumeneng. Iya, mangga. SpongeBob. Sepa. Semangat lho iki amplope durung tak owahi lho isi ana isine lho. Pak Dukuh Bima Martan. Iya. Dibawani Sesi Deman. Ora mripate we bening kaya ngono kok turu. Pun. Wis. Sadis tenan. Ada aku rak yo le semawur pas kok empun. Wis. Ya. Wiwitane. Apa kuwi? Kowe iki aja obah-obah to, Yuk. Kok ngerti nek awake lemu kok malah awake obah dadi panggunge dok-dok. Untung sing ngendang ora jleng. Sampak malah.
ganggu Tatin. Arep nganu kowe, ganggu popularitas Tatin. Aja iki bejo ming muni, dek mben kae dilingguhi Tatin ro ayu ki panggunge langsung ndlesep kok. Congkoke sing nggon mburi kelir langsung mandlep. Terus kelire doyong. Apa takon misah sesuk nek iki nek pentas ki ayu kono, Tatin kono, dadi kaya buta brahala loro dijak. Ayo dikletak wae yuk. Hah? Piye arep tak kapake aku? Ngletak. Hah? Hah? Kupinge budek. Apa ora krungu kok ya mata unek. Aku ki rak memperjelas to arep tak kapake. Keletak. Mbak iya. Gelem to dikletak. Kan gelem wae dikletak kok emoh. Lara lho. Rak. Ini ya ora ana agak sing jeneng ngletak ki panganane mesti atos. Nggon aku empok. Empok buang kalen kono. Ayo aja ndak ditemu. Je. Piye nek ngendang iki? Lho, aku ora ngerti pengendange ya kok takon aku. Nek menurut jenengan penak ora? Penak. Oh, berarti mati ya rasane. Ora apa-apa. Ha pengendang. Kuwi asline pengendange iki mangkel, olehmu kemayu iki mangkel. Mangkel apa seneng? Takon ana dhewe. Takon ana dhewe. Mas Denko. Ada. Hey. Jane kamu sayang apa enggak toh? Enggak. Yakin? Enggak. Kok tak liriki dilitno wis kecantol lho kowe. Hah? Kirik-kirik ya bang ya? Apa? Kirik-kirik. Wah ya gila kowe. Oh entene ora ngerti ya. Nek Aku iki aja kok gayuh pengendang. langap. Karo tukang kamera wis ditolak. Ah, kowe iki jane meng lames ya dodo ya. Iki jane ya ingin to. Senengane iki do ngono kuwi nggodha-nggodha. Mulane kowe iki ra sok kemayu. Aku iki jogate ming jogate dendekmu nganggo. Lah kan Iki ngepas. sing ditonton ki apa? Aku dene jogat ki awak kok. Lah lek arep apik kepiye wong lagi arep menikmati ngene-ngene wis anu andang ganti sekaran wae ngawur. Ora ngawur kuwi pancen disesekke kok. Lah nek pas kuwi mau piye ler joget? Piye? Sing tumlak-tumlak bleng-bleng ngono mau. Piye Jal? Ayo sakarmu wong kowe sing nyanyi kowe kok sing joget aku. Ya kan aku pembelaan mbok dibelani ngono lho. Lho, apa aku kok? Lah. Lah apa? Kita kanca kan? Kan? Kanca apa? Lah apa? Enggak mau aku. Enggak mau. Bisa pokoknya. Terus aku sebagai apa dong? Aku iki karo aku meng partner kerja. Lah ya nek partner kerja nek ya aku dibelani aku dibully lho. Hah? Dibully. Nek ngene ya. Nek perkara kowe nembang terus diiringi kanca-kanca, kuwi manut kanca-kanca. Mulane ora sok aleman. Kendange wis ntuntung-tuntang kowe meng Loh, lumayan aku gelem obah lho. tarian ular kakak ngene iki. Iki mau ora aku joget. Ora. Oh lah ya ora ngematke. Yo gawe terus ke. Terus gak aku nek ngono ki. Ayo Denko sing apik Denko. Denko Mesake. sing pek kok. Kurang ora. Pancen cangkeme Tatin ki wis Lah, ora tau mlebu penakaran. lah piye? Sing sae. Oh, Mas Denko. Sing sae nggih. Nah, nek Denko rak terus Denko ki nek dunekke sing sae terus jenggote rontok. Dita jenggote aku mbok gak weruh. Oh iya. Ana jenggote.
Ayo. Si arep watuk Pak Gatot iki. Kowe aja ngrungokke menungsa-menungsa ratatangan. Ya. Liwat kencanging alismu tak dundu. Ya. Gak aku nggih. Pokoke gedene semene kok kendhange mung cilik. Tenang dong. Wonge wis semono, wonge wis 6 kilan kok. Wong kok 6 kilan maksude? Kok le ngendhange mung drundung. Ora cocok ya. Ora cocok Den kowe ora iso ngepaske. Wonge wis dikilani wis ping 6 kok. Drundung. Kowe iso gedhe ra? Hah? Iso. Ya buktekno nek gedhe. Oh, gede semene. Coba sesik mulai mau kae. Apa? Urip ana arep rampung ki mau. Jen kok kon nganggo sing gedhe. Ya. Jajal sepiro gedene? Iya, sabar kene kesusu. Oh, bareng gedhe lek mau megol mempeng ora jamak-jamak. Lah ya kudune gedhe ngono kuwi lho. Ning aku tetep ora puas iki mau. Waduh. Cok baleni ya kok latihan sik. Wah, iki. Wis apa? Kuwi mah. Apane? Amplop. Asah dilongi. Ora lho. Aweng ngene dadak dilempet ngapa? Nek ngene iki rak ya saru. Ya ora. Rak ya dilempet. Apa kan ndlondor ngene iki. Ayo kitune dilempet to ya. Ya ngono kuwi wae ben transparan lho. Emah aku. Mau piye? Ewu-ewu kuwi nek ra dilempet. Tenuan nggih. Ya. Adin ki nek wis entuk dit mbok tabuhi apa-apa tetep joget. Ora ya, iki beteke rada apik nek biasane lek aku gah. Oke lagi nampa dhuwit ki mbok tok tabuhi nganggo wong goleki cah ilang kae wae bobropring. Tetep joget. Senenge ra jamak-jamak ya gong apik. Kok kan ndlondor ngene iki. Ndor ngene iki. Ayo kitune dilempet to ya. Ya ngono kuwi wae ben transparan. Tetep joget. Senenge ra jamak-jamak ya gong apik. Satpol PP. Leren. Anggere wis kewer-kewer kae wis ora wedi apa-apa pokoke. Tumbang tok wis ora awur-awuran. Ning nyatane sakmenika ugi sampun paripurna anggenipun tumindak boten prayogi. Nglampahi ingkang boten prayogi menika sampun leren. Mau tak tari aku wis mari, syukur. Alhamdulillah kula ya sampun mantun. Boten ginakaken bab ing kados mekaten menika. Nyatanipun nggih boten sae wonten ing raga, boten sae wonten ing pikir, lan boten sae tumrap sedayanipun. Ning nong. Ya wis kaya mesin kok ya, Tru. Ah iya. Sesekit mau sore tekan nyamene kok ya ora do rumangsa kesel. Nek entuk sambat ya wis kapok ring jan. Nek entuk sambat, wong nek sambat ya entuk bajing-bajing. Ha iya, heeh. Kudu profesional ning jeneng wong nyambut gawe kudu profesional. Ora kena sambat loro. Iki ana sing loro siji. Wah iya. Tusio, rasa ditiliki, rasa. Disantuni. Kene wae kekurangan santunan kok. Nyantuni Tusio.
Wis men kancane do girong ra gelem-gironge mbok men kuwi. Nek wonge nyetel keloro-loro lho. Wis men tak gawe grantes kok pikire. Iya, matur sembah nuwun karo Pak Saipul, Gong. Heeh, iki wis kepareng paring aku ya kaget lho, lagi bengi iki asli sumpah ora gol gawe-gawe. Bima Martani aku lagi ngerti iki. Oh. Sing biasane ya Sela Martani, Taru Martani. Iki ana catetan ning jadwal kok Bima Martani iki apa sing nanggap Ndara Werkudara kaya kudu. Anjen ngene iki kelurahan Bima Martani. Salor tambahan. Nek mbiyen jaman isih dolan karo Lek Kuswala ya jedal-jedul nek tambahan kono ya terus. Heeh. Karo ngesak botol. Ha iya. Saiki wis ora ya kok. Wah, saiki wis tak tinggal jauh-jauh. Anu jenenge gagas karo awakku. Ya wis syukur. Apik kuwi. Ya wis ade muga-muga nguncupake asta kunjuk ngersaning Gusti penyari Bapak RT 05 sing wis dilantik bisa amanah ya bibit coklat ya iso ngrembaka terus ya Pak Saipul tansah peparing dedono karo nuwun sewu minangka dadi kewajibaning wong sing kedunungan Brana Picis wong sing kedunungan Bondo Donya kuwi rejekine sak 2% dudu nggone awake dhewe nanging pancen dadi kagungane wong sing mbutuhake kaya to bocah yatim piatu mbok-mbok rondo sing wis sepuh ya ranti gawean ki dadi tanggungan terus wajib disantuni heeh ngono iki ya apik ayo bapak-bapak duda sing ora anti gawean sing wis sepuh karo bapak ibu sing jompo sing wis sepuh kuwi wajib entuk santunan ya wong sing jeneng monggo panjenengane kuwi 200 wong lho reng bayangno 200 bocah disantuni kabeh kuwi tok nggo conto tok nggo patuladan tepakno awakmu dhewe mergo rejeki iki kudu nggonmu dhewe ning yen bisa-bisa rejeki iki ratakno sato ben padha iso ngrasake. Sing entuk rejeki kowe ning sing ngrasake wong akeh. Wo rejekimu kaya grojogan, banyu mili ora ana enteke. Ha ya terus tenan. Ning nek kowe entuk rejeki kowe cethil karo kiwa tengene, wah ya wis ming diparingi sedhela wae. Engko bar kuwi terus kowe ngrekoso lemu golek rejeki. Ning nek rejekimu iki tok ratahi karo tangga teparo sanak kadang mitra kawruh. Kiwa tengen sing wajib ngrasakake tok wenehi rejeki ben iso melu ngrasake wah tenan gemlontor kae muga-muga isa ya terus ha iya ora muga-muga kudu iso mergo kuwi kewajiban ya tak niati tenan tak niati ha mula nek ana kanca nyambut gawe kira-kira kepiye ngono kuwi iki kowe ya nyantuni reng wingi kowe dilapori mobil sinden ketabrak ning jalan tol Ngawi. Edok-edok turu ta kowe? Aku turu tenan ya nyuk tak plathok ndasmunan kowe. Aku ki turu tenan tekan omah iki lagi dikabari nek mobil sinden ketabrak nganti mubeng-mubeng untung ora glimpang sing nabrak. Oh. Sing gender pas turu ning jog mburi iki. Mongko sing ketabrak pasirah. Terus delek-delek ora ngomong apa-apa kae meneng wae. Lah kuwi wajibe lek geter iki sesuk nek prei bancaan. Kok bancaan lho wis diparingi slamet karo sing gawe urip kok. Lho nek lumrah ditatap nganggo montor buantere 140 luwih. Kayak kene mlakune ming 80 kuwi rak mobile nganti mubeng. Kaya ngono kuwi nek slamet rak ya isih diparingi slamet to. Mula kuwi saiki ki urip ki rak mung gumantung karo sing gawe urip to. Heeh. Nek lumrahe kan mesti nuwun sewu, tatu sirahe. Ning gandeng nuwun sewu, sirahe iki wis ndablek. Ora bakal iso tatu. Iki senengane ora. Ayo terus do nembang terus. Yo. Gamelane dijereng kok. Sore mau udan. Ane mergo donganing para lenggah sing nalika sore mau wis diwiwiti pengajian, Bapak Kiai wis ngendikake sarta wis ndonga bareng-bareng udane terang nadyan deres sedina ning saiki wis terang. Ha iya. Wis diparingi donga saka Pak Kiai, nyatane ya terang. Ayo padha tetembangan sing kepenak. Ya.
Ngaturake apa? Ya aku sing tuwa ya tak tetembangan terus. Ya. Apa? Sapa sing kepareng mbok suwune pambiyantu? Tak nyuwun suarane adikku wedok. Adimu apa? Adikku pernah itu. Mbak Ayu Purwalestari. Kuwi senengane sok ngadek-ngadekke sok mbayok-mbayokke. Ya wis ben aran ya Mbak Ayu Purwalestari. Oh iya. Tok suwune apa? Ya sing kepenak, sing iso dienggo piyai sepuh, gandeng sing mresani ya piyai sepuh ya ana, sing enom ya ana. Gathik glinding. Wah lah kuwi. Ya, coba kaya ngapa? Karo men kanca-kanca leren truk mesake ngrekoso tenan lho nabuh aku wis tau ngrasake nabuh lho. Demung sedhela ya tangane ya kaku tenan. Aja demung, aja demung. Ngecer. Ngempul ki ya rekoso aja ngempul, aja girong sing rasa dadak ngetokke tenaga. Aku ki ora tau tak peksa kok, Gong. Ha iya. Monggo Mbak Ayu. Cakepanipun sami di ngono kae. Sing kabudayan ngono kae. Ayo cakepane buka buku sithik. Iya. Dap nggih, Pak. Heeh, rasa kesusu. Nggih, Bun. Neno. Monggo. Kenapa Agnes kok diblonyo-blonyo? Masuk angin. Masuk angin medun ora apa-apa. Turu neng mobil apa turu neng transit kono. Ora usah dipeksa, engko ndak dikira aku ki jiap-jiap ora entuk medun. Meduna. Nang ngendi le turu omong aku. Tuwekan. Maksude mengko rak tak tileki to, Tru. Tak gawake dokter saka Sutkesmas. Dasmaskes. Ya ora apa-apa. Ya. Men dipandu karo sapa kuwi mas-mase sing streaming kuwi goleke nggon kana. Ngaso. Ora apa-apa wong jeneng masuk angin aku nek masuk angin ya medun kok. Mayang ya medun. Lah witekno mbangane kenapa-kenapa? Iya. Langsung ngomong sing di omah. Kula ajeng mandhap. Pun sesuk ling ngopahi sak karep sampean. Dun, wis ngono wae. Turu ning mobil. Bareng tekan mobil mari. Gojek karo kanca-kanca. Kulino. Iya gawe. Ya ora nganggo aturan gareng wis nembang, terus kowe nembang terus aku terus sebo. Ya. Aku ya tak sing klasik wae ya Reng. Iya, wong sore mau wis gedumbengan ora karuan. Sore mau wis cetak. Kenjange wis nganu jem-jemane wis medeni. Sapa ya? Lho. Ayo adi wedok. Sapa? Ganang, Ganes kok. Ganang. Ganes. Kuwi yo anu waris yo. Ayo Nes, Ganes. Lenggah poju meneng. Weh lho, penonton iso pirang-pirang lho kok aku ngerti ora kae lho. Kalau tim jegenek kae, kuwite gede-gede kae. Tak kira nek wong delok jebul luwit. Ayo anu rujak jeruk tak jogeti wae do kangen Nes kowe. Pak. Apa? Pangabekti kula kunjuk, Pak. Heeh, wis tak tampa. Sinden kok nyambi asah-asah. Mboten. Wis numplaki orisa lho. Kene tak lapi kene sah. Ngalup wae lho. Mbok aku dina iki minggu esuk ta iki. Pengen olahraga ya rasane. Ha iya. Ya Nes. Ya. Rujak jeruk. Nggih, Pak. Ya, dibawani. Nggih, Pak. Kowe kok suwe mau bengi kowe ke dapur ora menyang.
Sinten? Mau bengi. Mau bengi. Lah kan kula mau ngomong to, Pak. Kula ajeng priksa. Ngapa ya? Priksa untu, Pak. Mbok ora sanggo untu. Malah apik kok. Nek ora nggo untu ki iso kembar karo wanda. Mbah Kus jenengan ngomong ha jenengan sesuk nggih calone pun niku. Kowe nek nyeluk Lek Kus wala ki mbah to pernah. Kula nggih bingung Pak Seno menawi kula niku nurut saking awune Bapak. Jane niku ra enom, cok kemlinti, kula nyekluk malih. Oh. Nek saking awune Simbok, kula nyeluk muni Mbah. Oh. Iki Lek Kus wala ki awu jarum. Awu jarum dengkulmu. Nggih, Mbah. Mbah Darminto ya. Mbah Darminto nggih. Mbah Darminto kalian Ibu. Ibu Simbok. Lho. Lek kok semala jenengan napa tasih? Hahaha. Wis ora, wis mari saiki omben-ombenane banyu aki. Pripun? Napa kersa mimi? Kowe arep ngombeni apa piye? Alah. Pak Seno kula jane isen lho gadah lek ning celemer ngoten niku nggih. Aja kowe. Saiki wis potongane wis cendhak ngono mbiyen gondrong. Oh, gleleng tenan mbiyen. Iya. Aku kelingan jaman semono lara lopo. Ha iya. Melu Mas Kaca. Anggere kurang bayarane ming do gemermeng kowe. Piye iki? Ada piye-piye. Joli cap jaek wae, joli cap jaek. Ah, wis. Bawani Nes. Pocong. Ya. Bapak pocong. Pasar Mlati ngisor ndengkul, kidul dengkung. Kidul dengkung. Ya. Pak. Mungkin nek niki bener nyanyi Bapak Pocong. Mungkin nek langsung tricik teng wingking angsal mboten, Pak. Trisik bablas teng wingking maksudnya, Pak. Ajeng mejeti Agnes. Trisik langsung bablas nguyuh ngono ta maksudnya? Mboten ajeng mejeti Agnes. Ya ya entuk, heeh. Tenang nggih, Pak nggih. Ngomong ana Agnes kon mengkurung tak idak-idake. Yo ya. Ya. Niki karang nek weruh panganan kaya ngawe-awe. Nek ngerti kula, Pak. Nek ngerti kowe? Ngawe-awe mboten. Ra. Mau. Gaya. Bisa sedulur. Alah. Piye sindenku rak bebas-bebas ta terus. Santai kok. Bar nembang terus melarikan diri ya ana. Ya, manen ora apa-apa, Kong. Sing jeneng bantu karo kancane. Jebul Ganes ki tukang pijet. Oh. Ora kacamata ya. Nyatane arep mijeti Agnes ki mau dhek ngerti aluran-aluran nggon penyakit-penyakit kuwi. Ya iki ming kari nawala siji sing urung iso diaturake, Gong. Kakang Semar ora nyono babar pisan jebul dina samengko para Pandhawa kewirangan wiranging para Pandhawa disababake saka pokal gawene ya kuwi anakmu ingkang nerak pacak ngrajang perbatang sing lar saka unggah-ungguh sarta tata krama ing atase amung derajating Panakawan ing atase amung derajating Ceplik kowe kuwi ming batur lha kok dadi anakmu ora mbok kandhani mangke riyen to mangke riyen anak kula enten apa kok mboten kula kandhani niku sampeyan mara-mara terus nesoni kali Semar niku Koko Prabu Mandura paring dawuh yen to dina samengko Bagong wis memirang kelawan para Pandhawa wani gonjak kelawan garwa Ngastina ya kuwi Kakang Mbok Ayu Banowati yen kowe ora iso ngandhani anakmu aku ingkang bakal ngandhani Bagong Semar. Bagong, non, rene. Wah, entuk dit iki. Hus. Wonten dawuh, Pak. Apa bener kowe tekan Ngastina? Kowe nggonjak garwa Ngastina. Mbok nganggo pikiran marne omong ki. Kowe iki wong tuwa lho, Pak. Aku ya wis tuwa, anakmu aku ya wis tuwa. Aku ya iso mikir bener karo luput.
Terus saiki kok aku nggonjak karo garwa Ngastina iki aku ora kudu nyawang karo kananku to. Aku ming batur, ming Panakawan lho, Pak. Ora sandadak selak Bagong. Yen bapakmu ora iso ngandani karo kowe, aku ingkang bakal ngandani karo Panakawan Bagong. Ewadene kowe ora kena dikandani gunane apa Janaka duwe Panakawan. Ingkang mung bakal memirang kelawan Arjuna. Kowe ngaku apa ora? Mbok modar nek kula duwe tumindak sing kaya ngoten. Sing paring pangandikan Koko Prabu Mandura apa Koko Prabu Baladewa wani paring pangandikan ingkang ora ana nyatane. Rasa dadak kowe kumbe rasa dadak kowe selak. Aku ora sudi duwe Panakawan kaya dedapuramu. Kowe ora minggat saka papan ngarep aku kene tak longgo parung wadukmu tekaning pati. Truk rang aku pamit jare. Panakawan. Ae kok Bagong kok malah mlayu lunga, sajake Bagong wis ora duwe kata-kata wae dingo ngersane Ndara Janaka karo Bagong kandhang kata-kata iki. Ora iso matur ngersane Ndara Janaka. Iki aku kudu nyatake. Nek ora ana nyatane anakku cilik loro gedhe ning apa-apa, tak tempuhke pendhawane. Seneng gara-gara apa mergo aku gara-gara ngawur ngopo ya kok dadi malah aku ketiban lelakon sing kaya ngene iki walah wis Semar aku ora tumindak dosa Pak ring aku ya ora tumindak sing elek ning Ndara Janaka sajake wis duka tenan ya aku ora memper wong Ndara Janaka karo Dewi Banawati iki ana hubungan sing ora dingerteni karo sapa-sapa ning aku ngerti. Ki nek aku ora golek dalan supaya iso uwal saka Ndara Janaka, ngrekoso uripku mongko ngarepku iki wis segara. Wis ora ana daratan meneh. Monggo aku nggawa walesan mancing sik aku. Ana ora nggawa apa-apa ora nggawa walesan. Wis cilaka iki wis nekat wae tak nyemplung segara iki. Woi. Yen pancen kowe wis ngakoni keluputanmu Bagong, ikhlas karo nyawamu tak dongake muga-muga nggonmu mati iki mau tinampa dening panguwasaning Dat Kamurwengdat nyaur karo keluputanmu kowe Panakawan Bagong. Kala narpa Kresna tandulasa hanyakara mring Sang Resi Jahnawi Suta mring Sang Resi Jahnawi Suta Arjuna wonten maring adhawu ndak samangsa kadowan Bagong nyemplung segara inggih kok ora mbok penggak mesinipun Bagong sampun ndodha ing kalepatan tinimbang kula ingkang merjaya dhateng Panakawan
Tumunten Bagong pados margining pejah. Kose aja banget nggon mung ngluputake kelawan Panakawan Bagong. Saka pangrasanipun Kakang luwih becik lamun Siadi lan pun Kakang lumarap ana negara Ngastina. Nanjihke kelawan Yayi Ratu Banowati apa pancen para nyata Bagong tumindak ingkang ora prayoga. Yen pancen bener ya wis tegese Bagong nyaur karo keluputane. Nanging yen ora mau ming saka pangreka dayaning para Sata Kurawa ingkang bakal mipriri marang kekuwataning para Pandhawa. Arjuna, nadyan Koko Prabu Mandura kuwi kadangku sepuh. Nanging Koko Prabu Mandura kuwi dadi pengayomaning para Sata Kurawa bisa uga merga kewalik penggalihe wekasan mentala gawe urup-urup lawan Panakawan Bagong. Koko Prabu kasinggihan. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik us Bagong ulun ingkang merpeki lawan jeneng kita sapa us ulun iki dewa Sang Hyang Baruna ingkang jaga samudra. Wah, Baruna Sang Hyang. Wonten menapa Bagong ulun ngerti kelawan lelakon kita. Sayektine kita ora nandhang luput nanging diluputake dening para Pandhawa wekasan kita golek dalaning pati. Mengkaten inggih. Terus kemaringipun pukulun ulun bakal sak biyantu kelawan jeneng kita. Lan kita ulun jarwani. Pripun? Sejatine pancen ana ingkang ngembari kelawan jeneng kita ingkang wujud Bagong mapan ana negara Ngastina Panakawan. Mobang wangaruna katinetraning nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pini panca ing strayali binatang panusmaning jajanan sertaning bawana dadi enten menungsa sing memba kaya kula. Iya, pancen bener. Wah, lah keparat. Niki nek kula ora membersihkan nama. Nyucekke jeneng kula paling boten dilondre. Supaya resik jeneng kula elek gedhoane Bagong tengesaning para Pandhawa. Kita bakal ulun dandani nggon metu saka samudra. Dandani cara napa? Kita manut karo panjenengan ulun. Oh nggih, ngestakaken dawuh supaya aja nganti kawistara. Kita nyaket ana negara Ngastina. Mengko yen ana wong kang njaluk tulung supaya kita mateni sarta ngrangket Bagong kang mapan ana negara Ngastina. Kita nyaguwana. Oh nggih. Dadi jalaran kita ketemu kelawan Bagong ing mapan ana negara Ngastina. Sendika ngestakaken dawuh apa kulun?
dadi pendhita kok do lali cak anu tabah. Nane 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 nane. Iya Bagong. Iya piye? Kita wis dadi pendhita. Kita arep nganggo jeneng sapa? Iki kale maca cara Hongkong. Iya, mapan kita pendhita Tanah Sabrang. Wis nganggo jeneng sasake wae waton kelakon sedane. Kula ajeng nganggo jeneng peparab Begawan Liceng Suwi. Iya. Sakarep kita. Kula tak munggah teng daratan nyaketi negara Ngastina. Ha iya. Iya. Sakarep kita Ponokawan Bagong. Pritenan nang tasih